Sudarman tinemu tiwas ing gubuk tengah sawah kanthi tatu dicokot ula. Awak sakujur biru gosong, mripat mendelik melirik ngiwa, tangan nyetanteng maju kaya kiper arep klebon. Saka tutuke katon untune mas, tutuk irung lan kupinge metu getihé kenthel kang wis rada garing. Sandangane suwek rojah-rojeh kaya mentas didedel lan disuwek-suwek. Sikile nekuk lan slonjor siji, mbok menawa nalika nyawane arep pecat, Sudarman kelabakan lan mbanyaki kaya wedhus arep disembelih. Dasar dinane Jumat Kliwon sisan, yen manut titenane wong Jawa dianggep dina kang wingit banget. Nganti 7 dina saka matine Sudarman kang padatan diundang dar wong-wong ing desa Dlamprang yen wayah surup wis ora ana sing wani metu saka ngomah. Anane bubar salat Isya ngumpul ing jero omahe dhewe-dhewe karo nonton TV. Dumadakan saka omahe Suparni bojone Sudarman krungu swara bengok-bengok keweden, awit ing langkahan lawang ujug-ujug ana ula mlungker sing gedene sak lengene wong dewasa. Ndase ndegek karo melet-melet kaya patrape ula kobra kang arep ngancap pemangsan. Nanging ula kuwi ora apa-apa, malah motone katon kaca-kaca lan netesake luh. Ilate terus melet-melet. Bubar ngono ula mau terus teleser lunga embu menyang endi parane. Meh saben bengi omahe Suparni kerep ditekani ula nyelowadi mau. Kadang neng langkan lawang kamar, kadang Suparni arep turu, ula mau wis disiki kemulan selimut gringkel ing tempat tidur. Nanging yen Suparni eling lan nyebut asmane Gusti Allah, ula mau cengkelak lunga ora wani ganggu maneh. Nanging liya dina teka maneh, malah rikala Suparni arep adus, ula mau wis ngringkel ngebeki jeding wadah banyu ing kamar mandi. Awit kedadian mau, Suparni banjur diparingi saran dening Pak RT kang uga sesepuh ing desa Dlamprang kono supaya gelem ngaturi lan nyuwun tulung karo Pak Ustad Dawami kang kejaba pinter ngaji, jarine uga pinter ing bab ngilmu gaib, bisa ngluwari lan nyingkirake godane iblis utawa setan kang tansah ganggu ana anggane manungsa. Ora gantalan wektu ing omahe Suparni wis ketekan tamu saka desa Gondosuli, ora liya yaiku Pak Ustad Dawami. Dedeg piadeke tendhek ipel-ipel, rambute kriwil, ngingu jenggot, praupane putet, janggute kotak, omongane akeh. Yen wis gelem trita, wis ora bisa diselani. Serawung karo pawongan kaya mangkono kuwi kena diarani gampang-gampang angel tur medeni. Kuwatir yen nganti kleru tampa bisa nemu cilaka kena upatane Pak Ustad kang luwih pas diundang Mbah Dukun. Dening Mbah Dawami, Suparni dikon crita utawa njlentrehake bab lelakon kang ditindakake dening almarhum Sudarman sadurunge mati nganeh-aneh iku. Mbok menawa Suparni ngerti, terus terang wae Sudarman kuwi salah sawijining priya sing jujur lan ora tau gelem goro karo anak bojo. Yen entuk rejeki mbah iku 1000 utawa 2000 repes wae ora bakal ngumpetake. Yen butuh tuku udut trimo nyadong bojone, kepara yen dheweke mentas seneng lan guyon karo wadon liya, baline mesti crita karo wedok.
Gancaring carita Suparni miwiti critane. Ing sawijining dina Sudarman pamit karo dheweke yen arep menyang sawah sak perlu tunggu lan ngusah emprit amarga parine wis wiwit kuning sedelok maneh panen. Anggone menyang sawah beneri dina Selasa kliwon wayah bedhug tengahane. Dilalah anake ragil sing jeneng Susila melu menyang sawah. Kaya padatan tekang sawah, Sudarman terus lungguh ning ngarep gubuk karo nabuh kentongan ngusah manuk. Kadangkala goyang-goyang tali kang disambungake karo wong-wongan memedi sawah. Ewa semono sing jenenge manuk suwe-suwe ora wedi, malah tansaya ngiwing-iwi gawe gemese Sudarman. Susila anake dikongkon golek krikil cilik-cilik kanggo mbalangi manuk sing padha ngesteki mau. Dumadakan anake bengok-bengok amarga kepethuk ula kang awake separo ngringkel endase ngadeg karo melet-melet kaya arep nyembur Susila. Ora gumunake pancen sawah Sudarman mono lemah lincat sing akeh gumuk lan watune. Mula sing jeneng semut ngangrang, kodho ijo lan ula akeh ora mekakat. Mula yen wanci labuh Sudarman kuwi ora mung sepisan pindho mateni ula, mbuh kuwi ula dumung, ula lare angon, ula welang utawa ula weling. Yen bejo malah mulih madul entuk oleh-oleh welut utawa kodho ijo kena digoreng dienggo lawuh. Weruh kahanan kang kaya mangkono kuwi Sudarman tanggap ing sasmita. Ngerti anake keweden ula langsung cers arit disabetake pas kena gulune ula. Padha sakala potol sanalika mati kapisanan tanpa mindo gaweni. Awake obah sedelok langsung anteng tanpa nyawa. Lega pikirane Sudarman bisa nyelametake anake saka pangincime ula mandi mau. Ula mau gedene salengene wong dewasa. Dening Sudarman ula mau banjur dibuang ing kedung sakidule sawah. Ibu kagete bareng nyemplung kedung ula kuwi ilang musna. Banyu kedung umup blekuduk sedelok. Bubar kuwi gawe mak prindinge Sudarman amarga saka kedung ana swara guyung akak lan pangancam. Awas kowe ya. Bubar kuwi Sudarman munggah nyedhaki anake ing gubuk maneh karo goleki endase ula sing mau lali ora katut dibuang menyang kedung. Mak jegagik dheweke kaget jebul endase ula wis ora ana. Mbok menawa wis digondol wirong tikus gedhe kang akeh tinemu ing gumuk tengah sawah duweke Sudar. Gandeng wis arep sore tur mendung pisan, enggal anake diajak mulih mampir kali pancuran ing sacedhake desa kono. Anake ditusi karepen tekan ngomah mung kari salin. Nanging ibu kagete bareng Sudarman arep adus saka pancuran pring, mak tlolong ana endas ula nibani gegere Sudarman. Bareng dicuthik jebul persis endas ula sing dipocok Sudarman ing sawah mau. Sudarman maca istighfar, endas ula mau ilang musna. Pikirane Sudarman wiwit ora kepenak lan banget keweden. Mokal endas ula kok bisa nututi. Tekan ngomah Sudarman tansaya wedi awit rikala mlebu ngomah arep buka lawang ngarep. Mak tledik saka pipen lawang ana endase ula tiba. Ilate melet-melet, matane mlirik ngetutake polahe Sudarman. Sudarman bengok-bengok keweden gawe kagete bojone. Maneh-maneh Sudarman maca istighfar. Kadangkala ning endi prenahe Sudarman endas ula mesti goleki.
wiwit ing jero Cibuk yen pinuju Sudarman arep adus ing bolongan jamban, ing ngisor bantal, ing laci, ing pacul, malah sing keri iki wis masang ing srandale sing arep dienggo. Seminggu saka kedadian iku Sudarman lara panas, kala-kala dibarengi ndleming, ngaco, omong ngalor ngidul tanpa jluntrung. Bengi kuwi Sudarman mung kelingan marang parine ing sawah kang wis kuning-kuning, kuwatir yen dijarah wong ngrojeng utawa nyolong pari rame-rame. Senajan awak panas, sirah mumet tanpa pamit sing wedok mak kleser lunga menyang sawah nyangking arit karo kemul sarung. Niate mono arep nginepi pari ing gubuk tengah sawah. Tekan sawah Sudarman kaget semewedi awit saka jero gubuk krungu tangise wong wadon nganti kami sesegen. Wong edan, pikir Sudarman. Kanthi ati rada deg-degan gubuk diobori, ibu kagete jebul sing ning jero gubuk iku ana wong ayu, rambuté diore dawa sak bokong, tur bengi-bengi kok mung pinjungan nganggo jari tanpa kamben. Gek awake katon saka Sunaring Center kang dibarengi padangi rembulan tanggal 15 katon kuning, mrusuh lan mepur. Weruh Sudirman teka, wanita mau langsung ngruket kenceng seret. Dheweke ditakoni karo Sudarman, jarene mentas kelangan bojo sing banget ditresnani. Sudarman dhewe seneng-seneng semewedi awit senenge dirangkul wong ayu. Bengi sisan tur ning gubuk sing sepi, ora ana wong, ora ana wing. Wedine kok ana wong katon anyep kaya debok, tur ambune kok rada amis. Jenengan kok nangis ten gubuk kula gek bengi-bengi sisan, enten apa jeng? Pitakone Sudarman. Lah wong kula niki nembe kelangan bojo, seminggu kepengker bojo kula mati, ujare wanita nyelawati mau. Lho, pejah, kurang sakit nopo? Terus pundi? Bojo kula mati disembelih tiyang, gulune ditugel tel nganti pisah kalih gembunge. Sing mateni bojo kula niku kejem, awit awake bojo kula dipucal teng kedung kidul ngriku, ning endase ditinggal. Krungu kaya mangkono kuwi Sudarman krasa mak tratap. Aja-aja wanita kuwi siluman bojone ula sing dibabat seminggu kepungkur. Sampean rumangsa serik napa mboten karo sing mateni bojo sampean iku? Pitakone Sudarman gemeter. Kudune serik lan kudune nggih bales kalih patine bojo kula. Utang pati nyaur pati, utang nyawa jelas nyawa to ijale. Sudarman wel-welan ora bisa mangsuli. Nanging bareng kula semerep jenengan dadi ilang kanepsone, ilang rasa jengkel kula. Sebab kula ngerti yen sing mateni bojo kula niku sampean. Kandhane wanita mau. Terus terang bareng kula semerep ganteng sampean, lajeng kula kasengsem, aku dadi ora sida nesu. Awit terus terang aku tresna karo Mas Sudarman. Lah, terus karepe jenengan pripun? Panyelane Sudarman. Kula ora sida bela patine bojo kula, lamun bengi iki panjenengan gelem ngeloni aku ing gubuk kene. Ladenana pepenginanku, kowe kudu gelem kumpul saresmi kaya lumrahe wong bebojoan ing gubuk kene. Dak ladeni arep njaluk pirang jam saukir jenengan isih kuat, aku bakal tetep panggah ngladeni sampean.
Kandha mangkono wanita mau sinambi mapan mlumah tanpa ginebet jarik babar pisan. Payudarane katon merusuh, obah-obah kena derenging nafsu birahi. Sikil mekangkang ombo meripat merem sithik karo tangane ngrangkul Sudarman. Wis kena dibadhe yen bengi iku bengi kang nikmat, mungguhe makhluk seji mukhrime padha andon asmara. Mbuh nganti pirang ronde Sudarman nglakoni saresmi karo wanita siluman mau. Senajan anyep jejet kaya debok tur gandane amis, tangi turu Sudarman kaget amarga wanita mau wis ora ana. Sing ana mung telungsungan ula sing gedene sak lengene wong tuwa. Bengi candhake Sudarman pikirane mung arep teng sawah wae. Nganti parine wis dipanen, gubuke tetep ora dibongkar. Bojone gumun, lah wong wis ora ana parine kok Sudarman tetep turu nang gubuk. Ora ngerti yen Sudarman wis tekan kontrak yen kudu gelem poligami karo siluman ula kuwi. Kanthi syarat Sudarman wis ora kena ngumpuli bojone maneh, lan saben dina Selasa Kliwon lan Jumat Kliwon Sudarman kudu lunga menyang gubuk. Turu gubuk karo sangu pitik cemani, dara plangkok lan kucing Candramawa kanggo leladi marang garwane si ula randha kang mendem asmara mau. Dilalah pinuju malam Jumat Kliwon, Sudarman keturon ora lunga menyang gubuk, malah kelon lan kangen saresmi ngumpuli bojone nganti suwengi kaping 3. Tangi turu iba kagete bareng ing jendela rako ana ula cilik 5 cacahe padha mrambat. Ing longan tinemu ula rada gedhe 3 cacahe, ing pawon, ing jogan ngarep, ing rak buku, ing lemari, ing kandang pitik ana ula sing gedhe saalu lagi mangan pitik cemani sing sejatine arep kanggo sajen mau bengi. Esuk umun-umun Sudarman cengkelak lunga menyang sawah tumuju menyang gubuk. Uluk-uluk bojone nampa kabar yen Sudarman mati dicokot ula siluman kuwi.